kali ra ngombean aku rek. Mulai le, ngombean le. Waduh, ya apa sih? Kesel, Pak. Wes aja ngomong tok, lek ngomong bapak iki ku tak gethok karo kentongan iki kon koyo. Ngale yo, ndang joko ngombe. Duka, ya wes. Lawan dengan kon joko ngombeane sambat. Kowe joko kon joko emas ae. Yo ya mene wis udan iki. Ya opo ngene iki? Oh yo le ambek kok payung le. Le. Aduh budak tenan arek ku tenan yo. Cokon joko payung gak krungu ya opo iki? Oh iki ono capil iki. Enggak capil ae kok aku. Darno karo kareku. Masuk angin ngono gak ngurus aku. Pujangga mengatakan, oh cinta berharga dari emas dan permata. Sewaktu debar greng cintamu centang greng. Ade, Oh boleh, sama ngerti apa Ade? ngerti oh boleh. Dukun paling sakti nanti nek ini. Loh, kenapa kok boleh dukun aku boleh? Aku lagi susah Ade. Nek ini tak telok-telok kan 15, aku kesasar. Kon kok tuwolol aja le. Lawan kesasar kok golek dukun. Kesasar ki wayahe ndelok Google Map le. Masalah HP ku mati Ade. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapan le? Tadi kok pura? Wis Ade aja guyon Ade, aku lagi susah lagi Ade. Awak mulai golek dukun le. Ora sadado, ngarepmu iki lho. Loh, sampean dukun apa Ade? Loh, yo apa awakmu iki? Aku ki dukun tiba le. Tiba teko apa Ade? Tiba teko genteng. Wis Ade aku lek ngono njaluk tulung sampean Ade. Ya wes ayo, kene. Sik le. Awakmu ki asale teko ndi le? Loh, cari sampean dukun, ya terawangan aku tau ndi. Loh, yo apa sare iki? Meragukan ilmuku. Sik yo tak terawangi yo. Sih Ade. Sampean ki nerawang apa dukun? Kah, jo ganggu boleh. Aku ki sik maca mantra le. Yo apa sih awakmu iki? Loh, maca mantra kok ngorok Ade. Duh, yo apa sih awakmu iki? Aku ngorok iku jenenge iku Semedi le. Aku ngomong karo demit-demit ning ngene kabeh. Awakmu jo ganggu jangan tak culuk motomu kok gak moto-moton kon yo. Sik meneng aja ganggu. Apa Ade kok ngegeti sampean? Aku role saiki asalmu nang ndi le. Aku romamu nang ndi saiki. Ndang omahku nendi ndang. Lek tak delok-delok teko penerawanganku iki sing 1 kilometer 20 gram iki le yo. Omahmu iki panjen. Ngawur panjen kadon Ade. Oh, yo kleru, sorry. Oh, iya le, aku romamu nang ndi? Dadapan. Enggak sampean ki dukun tenan apa ora, Ade? Kok kleru tok, Ade? Sik le. Oh iya le iki anak buahku ki kleru le. Kleru sepurane yo tak terawangne le. Sek. Oh iya le. Omahmu iki nang Cungkal yo, iya bener. Nang Cungkal iki. Ayo gelut ae, Ade. Sampean kok kleru tok kan, Mang? Wis sik kleru le. Iya kleru, Ade. Ngata berono. Aduh. Piye iki rek? Dia ngomong yo apa kena arek iki. Salahku aja nih gak apa-apa. Cek Google Map apa ono yo omah arek iki yo. Duh iya. Aku turun takon jenenge arek iki sapa. Lek aku takon jenenge arek iki, kira-kira ono apa ora yo ning kene? Ah, tak takon sik kah jenenge sapa? Le, ngajak dendang le. Aku sakit takon le. Takon apa, Ade? Jenengmu iki sapa ya jane? Loh, cari sampean dukun. Ya tebakan jenengku sapa? Waduh rek tambah beda-bedaan iki. Wis intine ae, jenengmu sapa, omahmu nang endi? Saiki tak duduhi jalan keluar ning luar ndi ngono lho. Ndang. Aku ki arek cilik kok beda-bedaan. Ndang, omahmu nang ndi? Ya apa ya rom aku nendi wong aku nang kene kesasar. Waduh le. Ngene wis jenengmu sapa asline? Loh, cari sampean iki dukun. Wis intine le jenengmu sapa le, ora usah bertele-tele. Ndang jenengmu sapa?
Ngomong. Mbak pangeran dikek lambe iki gawe ngomong. Meneng tuh tahu cangkeme yo. Buka wani. Lali aku jenengku. Hah? Lali. Kon iki mari kejebur terkali kok moro ilangi ngatan ngono. Sik ta lali. Pakmu Aku iki iki lagi susah. sik le. Yo seru aku lagi awakmu lagi susah. Wis seru aku. Soale kok menapa tutuk rene barang iki? Aku kesasar. Ayo tujuanmu kita nandile kok moro nyasar rene iku. Aku kate nang gunung. Terus, kasemule. Gak iso. Waduh. Ya repot le lah wong ana mamu gak ngerti awakmu. Sari sampean dukun. Sik. Terawangan. Ya sik menengo ora rame ae. Kamu cangkeme kene engko ya. Waduh. Ya opo rek salah sak karo apa? Oh, ngene wis. Tak takoni ae. Lah aku iso nebak omahe tak dikai honor piro aku. Wis tak takoni ngono sik. Saiki ngene le yo. Aku le iso medhok omamu, kira-kira mbok kai honor piro le? Wis piro ae, Pakde? Penting iso mbedhe omahku piro ae. Aku iki wong sugih, Pakde. Oke lek ngono. Wong sugih tenan awakmu. Lho, bapakku iki sugih wong nang ngono, Pakde. Loh, bapakmu kerja apa le? Lah nek lowongan melu apa aku le? Wis, aja takon ae. Piye carane aku iso mulai saiki? Ya le ngono ngamuk rek wadah. Entar ana kene sik le yo. Dukun tenan apa ora iki gak yakin aku. Iki lho le. Iki kaya apa iki mau ate ngopo-ngopo? Lah, ya apa sawakmu iki? Iki ngono le yo, senajan rupa belaraan. Sakjane iki anu le, apa jeneng pusaka le. Pusaka apa kok elek ngono? Ngawur lek ngomong welek-welek tak tau cangkemmu yo. Iki aku sing kepino le iki le yo. Topo le saulan ora mangan. Loh, kok kuat, Pakde? Duh, yo kuat wongan mangan kupat. Dukun abal-abal iki yakin aku. Iki tambah nolak-nolak iki apa? Kate mulai tenan ora kon? Ya mulai, Pakde. Bola apa, Pakde? Korek ceblok le. Nyelang korek musik. Sik. Iki jane kaya apa sih, Pakde? Mantra le. Iki ngono pusaka le. Sebagian dari mantraku. Kok diobong? Terus kasih panganan mah. Loh, iki jare pusaka kok diobong. Loh. Ya lek menyan. Iki le senajan diobong le yo. Engko bengi iso balik maneh le dadi asale le. Ngono lho. Dadi iki masuk ke tembok obong miro ae masuk ke tuwi iki kene iso balik nale. Ngono lho le yo. Ngerti ora? Wes, setelah toleng aja borene. Iki pokoke iki awakmu. Sik, panas. Dukun wedi nang panas. Loh, lek panase manungso le, ancene gak kuat aku le. Tapi lek panase demit le, oh, tak pergemek aku le. Kon iki percaya apa ora sih nang aku? Ya percaya, Pakde. Ya makane aja tak kontok ae. Wis lambemu tak sumet lho yo. Wis meneng kon niku, aja omong tok ae. Matine kan. Kok nyalana aku, Pakde? Tunggu jatok bae kake, Cong. Ngara. Aduh bahaya. Meneng aku mau manter aku napai baku jumpalit baku napai karo salto ta karepku aja ngomong tok kon niku. Sik kon kepin mule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Goblok hak ngomong karo kon aku. Aku ngomong karo mbah-mbah seneng kene le. Aduh. Utakmu jalan dhisik. Duh, salah maneh aku. Moncene kleru, aku lek wis ngomong, lek ngomong ki aja melok-melok. Ngerti ora? Dong ora? Nggih. Ngono mati meneh ku. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum salam. Sun mata ajiku panglimunan. Gedhe ku. Sik. Apa maneh? Iki lak mantra kati jarane niku, Pakde. Waduh, kok ngerti ada kira lagi mantra iki jaranan. Loh, iki bener ancen mantra iki jaranan. Tapi masuk mantra iki jaranan iso ge sembarang. Ngono lho, Le. Loh, sing kena, Pakde, aku ki tenanan lho, Pakde. Aku kate mulih gak kati surupan, Pakde. Wis iso ngomong tok. Aja ngomong tok. Wis ta lah. Wis, saiki piye carane penting aku mulih wis. Ya, meneng kok niku meneng. Tembangan tak sumpet lambemu ku yo.
Duh mati meneh kan. Muta mati ae. Korek kunteng Pak De. Tak tukokne lah tak sing kene. Panas e. Wis delok yo. Aja ngomong tok. Delok iki yo. Iya Pak De. Assalamualaikum salam sun mata ajiku panglimunan gedeku sak lebuto kolam maling nang limunan wenang Iku lah ilmu ne mau maling Pak De, ini iso ilang Pak De. kah arek iki rek kon gak mati bisu wong gendeng ah kok mati bisu wong gendeng ah kona Sing kena montron niku sing kena aku iki tenanan Pak De. Le. Aku lagi susah. sing ngere ku aku wakmu kok sampe melok wakmu karo apa wakmu lagi nek dek ajine mantra-mantra ngono wis ngomocon dhewe ngulut dhewe Aku Pak De. makane meneng oleh Aku dukun Pak De. lho tuh kok kemeru kon iki jare matane jaranan jare mantane kate wong ilang Wis mantane wong mati iki ngerti ora kon ngerti Pak De. Tuh korek endi mang tuh geger kena payah. Mana ngoko niku lek ngomong mantra, so ngomong tok ae. Ana ngono yo. Ya. Assalamualaikum salam sun mata ajiku panglimunan, gedeku sak lebute kolam waling, nang limunan wenang ningali gawan tingali padang arep peteng buri. Ya kan biyen Pak De padang arep peteng buri. Aja ngomong tok. Ya Allah, arek iki gak kena dikandani karo cangkem sih. Kon iki arek wong apa iblis ya. Wis nek diomong gak kena iki lho. Tuh mati nek kan. Kaje mari kita sekule wesan le. Assalamualaikum salam mata ajiku panglimunan. Gedeku sak lebutu kolam maling. Nang limunan. Kok kaya ulah sih Pak De. Aduh ya Allah le. Oh, kok. Aku iki rete mulih Pak De. Iki seru konte mulai, sing arep konte modar sapa? Iya kita wocene mantrane, om aku ro, kamu gak ro omamu asline. Tak wocene mantra le. Kah. Mana ngoko niku sing ngomong trae, Kah? Gara emosiku mulap-mulap ngene iki, Kah. Mana ngoko niku? Assalamualaikum salam mata ajiku panglimunan, gedeku sak lebutu kolam maling. Nang limunan menang ngene kawan ningali padang arep peteng buri. Cut pracut macan mendono ngarep gajah wong kono geger ana panah potong sing sepatu bocah ulung-ulung saking nang alas. Sak tanyang-tanyange pun sing ngalor-ngalor sing ngedul-ngedul sing cedek ngalor sing eleng-eleng. Allahu Akbar. Pak, iki lho ngomene, Pak. Waduh, kok teko arek iki rek. Yo, mau iki. Iki lho ngomene teko. Yo. Loh, iki sapa iki Pak De? Oh, iki ah. Iki temete iki. Iki temet. Oh. Oh, demit. Aku anakmu, Pak. Loh, Sampeyan niku napa, Pak? Ngobong-ngobong kelare, Pak. Mangan cepe, Pak. Untungmu iku mangan cepe. Meneng ngono niku jam melok-melok ae.